Sumaci abil gulam ni kok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sumaci anuli dan tekaaken sapa bil gulami gulam arek enom niku anak muda. Anak muda. Faqila mongko den ucapaken lahu maring gulam irjik baliyo sapa sira antinika saking ninggal agama sira. Agama tauhid. Fa'aban uli moh sapa gulam. Masan gurune niku wingi sapa? Rahibe wis dipateni terus sing ditambani wis dipateni digraji ndase sirae ganti gulam. Fadafa'ahu. Tapi nek iki mboten digraji. Disiksa dengan cara lain. Fadafa'ahu nuli nyerahaken sapa Malik raja hu ing gulam diserahaken ila nafarin maring pantan min ashabi saking pira-pira pasukane Malik, pasukane raja. Faqala mongko ngucap sapa Malik, "Idhabu budala sapa sira bihi kelawan nggawa gulam ila Jabali Kalda, maring gunung mengkene." Wa kadzalan gunung mengkene. Gawane ning puncak gunung kono. Fas'adu mongko menek utawa munggah sapa sira kabeh bihi kelawan nggawa gulam al Jabala ing gunung. Fa idza balaghtum ing dalem nalikane wis tumeka sapa sira kabeh dirwatahu ing puncake gunung, puncake gunung. Fa in raja'a mongko lamun bali sapa gulam andinihi ninggal saking agamane gulam gelem bali ninggalkan agamane ai fadhahirun nek ngoten niku ya dhahir. Wa ilala namun ora roja'a lah nek gak gelem bali ya fatrahuhu mongko buango utawa nguncalno sapa sira kabeh hu ing gulam uncalno kono ning kawae utawa ning napa nek nek gunung berapi ya berarti teng mriku teng napa ne teng sing panase niku. Fadhahabu nuli lunga sapa nafar bi kelawan gawa gulam fasaitu nuli munggah sapa nafar bi kelawan gawa gulam al jabala ing gunung. Gulam ini wis ampuh kan wis keramat wingi iki kan. Mbalang singa nganggo watu mati. Faqala mongko dawuh sapa ngucap sapa gulam. Nambani wong wuto asli mari wis keramat nih. Faqala Allahumma. Allahumma duh Gusti Allah ikfini mugi nyukupi sapa tuan ing ingsun. Him ing nafar nih. Gusti kula kula nyuwun dicukupi jenengan. Niki kula duwe masalah. Terus jawane ngoten. Allahumma kfinihim. Leh nyukupi piye bima kelawan cara sik takang kersa sapa suwan. Sak kersa tuan carane pripun? Pokoke niki piye carane kula slamet saking niki. Niki ndonga pasrah, paham ya? Allahumma kfinihim bima syita. Kula nyuwun dicukupi Gusti bima syita. Koyok ning rotib niku mangane ikfina syarrot zalim ini podo kali hitungan niki mangane rotib niku termasuk kanggo ngoten niku termasuk kanggo tameng barang. Allahumma kfinihim bima syi'ta. Farojafa nuli horek horek bihim kelawan tetemu kelawan sapa nafar apa al jabalu gunung. Gunungnya tiba-tiba horek. Akhire malah sing ceblok niku fasaqatu nuli ceblok sapa nafar sing mati malah nafari. Gulame selamat. Wajalan teko, selamat niku ora mlayu wong niki niate dakwah, paham? Niate nyebarne agamane Gusti Allah. Ket wingi kan paham nggih. Niate nyebarne agamane Gusti Allah. Teko malah ning rajane kaya ngenyek nggih kan. Wajalan teko sapa gulam yamsi halim mlaku sapa gulam ilal maliki maring raja. Faqala mongko ngucap lahu maring gulam sapa al maliku raja. Ma fa'ala ashabuka? Ma fa'ala? Ma ing apa fa'ala agawe sapa ashabuka? Sapa ashabuka pira-pira kanca sira? Fa'ala apa fu'ila sampean? Fa'ala nggih. Fa'ala agawe sapa ashabuka? Loh. Pasukanku berbuat apa kok malah sampean sing bali? Faqala, jawab sapa gulam, kafanihimullah. Iki pengen menaklukkan rajane ben iman niku lho. Kafani nyukupi ing ingsun him ing nafar sapa Allah. Gusti Allah sing menyelesaikan, Gusti Allah sing wis menyukupi saya.
Ta'ala halim mahlur sapa Allah ejek gak gelem fadafa'ahu nuli fadafa'ahu nuli napa jenenge. Soalnya nek pemimpinnya iman niku rakyatnya otomatis gampang iman. Jadi wong niku sing penting niku pemimpinnya. Kanjeng Nabi niku seneng nek enek pemimpin-pemimpin wong kafir. Makanya sampai terjadi kejadian napa abasa wa tawalla. Mergane nek pemimpinnya manut iman engko katut kabeh. Bolak-balik pan kabilah-kabilah ning Arab niku pemimpinnya iman liyane do manut, pemimpinnya iman liyane do katut. Termasuk sapa Dihyah Al-Kalabi niku gandeng-gandenge sahabat. Niku sangat diharapkan imannya ning Kanjeng Nabi. Didongak-dongak nih. Karena apa? Anak buahnya akeh, kabilah ini ku ratusan. Ratusan wonten 700 napa pinten. Niki nek pemimpinnya iman, kok otomatis anak buahnya iman kabeh. Makanya sing diincer pemimpinnya, paham? Niki nggih ngoten. Sing diincer niku rajane, mbok yo ndang iman. fa waja ayam silal malik. Faqala lahu fadafa'ahu mangko nyerahaken sapa Malik ku ing sapa? Gulam ila nafarin maring pantan min ashabi sanging biro-biro pasukane Malik. Faqala mangko ngucap sapa Malik idhabu budalana sapa sira kabeh bi kelawan gulam. Fahmiluhu mangko numpakno sapa sira kabeh ing gulam fi kurkurin ing dalem prau. Kurkur. Watawasatulan apa amreo tengah sapa sira kabeh bi kelawan gawa gulam. Al-bahro ing segoro karpe terus berlayaro ning tengah segoro. Fa'in roja mengkulamun gelem balik sopa hulam andini sanging agamani hulam ay fadhohirun wa ilalan namun ora roja ya fakdifuhu mongko nopo mbuango sopa surukabe mongko mbuango sopa surukabe hu ing hulam uncalno ning lautai gak gelem balik gak gelem tobat songko agamani. Akhire fadhabu nuli napa budalan sapa nafar bi kelawan gawa gulam. Faqala meneh dongane padha donga paling istimewa niki cendhek tapi landhep tapi ya tergantung sing donga barang. Faqala mongko makane sampeyan eling-eling kunci utama donga mandi niku sing paling utama niku panganan pakaian dan seterusnya. Panganane haram, pakaiane haram, wes ngobos-ngobos dongane. Allahumma, makane kuncine niku panganan. Makane teng arba'in niku napa? Wa mal basu haramun wa mat mahu haramun fa anna yus tajabu. Piye penjaluk diistijabahi? Ya Gusti Allah kuwasa ae, tapi apa adatullah sunnatullah gak ngono iku. Panganan haram kok njaluk mandi dongane. Orang enak ceritanya panganan yang haram mandi tuh gak nih lo kalau mbora toruh lah pokoknya idhabu Mbah Taifur nih kok terkenal mandi tuh gak nih ini kok urusan bondo nih kok ngati-hati nih rakaru-karuan saya itu makanya sampai nak pengen mandi dungane yo, iku panganan ni rizki ni lah sing resik. Ma faqala faqala lahul Malik ma fa'il ampun ge. Idhabu fahma fikun fabat. Fa'ina fa'illa faqdifu fadhabu nulibihi. Faqala mengko ngucap sopo hulam Allah makfinihim bimashita. Podo mana ni karun duhur. Fangkafaat fangkafaat nuli nopo ge. Fangkafat mongkulik napa mbalik ning lho. Kena ombak napa pripun napa? Malik ngerti nggih. Apa bihim kelawan sapa niku? Ashab utawa nafar apa as-safinatu praune? Praune terbalik. Faghoriku nulik kerem sapa nafar. Malah kerem pasukane. Lah dhek slamet wong sing kramet dhek. Wajah alam teko sopo gulam yang si halim laku sopo gulam ilal maliki maring rojo ilal maliki maring rojo didone keramate bolak balik niku ben iman ngeten lho rojo ni tibae rojo ni pancen dasar angel fakwala mongko ngucap lahu maring sopo gulam sopo al malik ma fa'ala ashabuka mana ni bodoh ma ing opo fa'ala agawe sopo ashabuka
pira-pira kanca sira. Faqala mengko jawab sapa gulam kafani himullah. Kafani nyukupi ing ingsun him ing ashab sapa Allah taala. Wis diberesi Gusti Allah. Dadi sing ditunjukkan Gusti Allah terus Gusti Allah terus supaya iman ning Gusti Allah. Sing loro ya ngoten. Aku ora iso nambani, sing iso nambani Gusti Allah wingi kan ngoten. Iki jenenge ngenalne Gusti Allah ning kawulane. Kafani himullahu taala. Faqala mongko ngucap sapa gulam lil maliki maring malik. Bahasan malike niku pancen model wong ngeyel. Gulam niki akhire nggawe siasat. Niki nek cara Mbah Tim Klorin ngaji hadis niki teng Mbah Tim Jati Rois Kaliwung. Niki siasat dakwah. Dadi gulam niki mengorbankan nyawanya demi wong do mlebu Islam. Wis rela mati, wis rapopo wis aku mati sing penting ku rakyate do iman kabeh. Nganggo siasat. Dadi siasat berkorban diri. Faqala mangko ngucap sapa gulam lil maliki maring malik. Innaka lasta biqotili. Innaka stune sira malik iku lasta. Ora ana sapa sira iku biqotili wong kang bisa mateni ingsun. Kamu tidak akan bisa membunuh saya. Hatta taf'ala sehingga agawi sapa sira ma ing perkara amuruka kang perintah sapa ingsun ka ing sira. Bi kelawan ma. Kecuali kamu melakukan apa yang saya perintahkan. Kala ngucap sapa malik ma iku apa huwa wa utawi ma'amur kabihi. Apa itu? Kola. Nah, niki siasate. Nek cara Mbah Dim niki siasat, siasat dakwah kelas tinggi. Karena rela mati demi wong do mlebu iman. Untuk membuktikan benere Gusti Allah agama tauhid niku rela mati. Wis aku mati sing penting wong pirang-pirang do iman. Krana rajane wis jan angel, ditokne keramat bolak-balik ora percaya kan angel iki kan. Berarti wong bento iki kan. Kola sing penting rakyate, sing digarap rakyate ini wis ngeten. Kola ngucap sapa gulam tajma'u ngumpulaken sapa sira annasa ing menungsa. Wis rakyatmu kon kumpul fi sa'idin ing dalem napa nggih ora-ora wahidin kang siji ning tanah lapang lah. Tanah lapang wahidin kang siji watas lubuni lan manjer sapa sira ing ingsun. Manjer niku napa nyalip niku. Nyalip disalip ala jidin ing atase glugu kurma. Aku panjeren salipen ning glugu kurma. Gantungan. Sumahut nuli ngalapa sapa sira sahman ing napa? Anak panah jemparing. Anak panah min kinanati saking wadai, wadai anak panah kinanah. Wadai anak panah ingsun. Terus jukuen sahmun songko wadahku niki. Sawise ngoten sumadok nuli nyelehno sapa sira as-sahma ing anak panah niku jemparing. Anak panah niku apa bahasa Indonesia nih? Anak panah niku nggih. Fi kabidil kausi ing dalem tengahe gendewa. Ing dalem tengahe gendewa. Gendewa niku sing mlengkung kanggo manah niku apa jenenge? Gendewa, busur ya. Jenenge busure panah. Sumakul nuli ngucap sapa sira, lengku nek wis ngoten niku, sampean manah aku tapi ora iso manah to, nek manah to ora mandi. Nek pengen mateni aku, sampean manah karo ngucap bismillahirabbil ulam. Tapi kudune ngarepe rakyate ngucap ngoten niku, ben rakyate roh. Sing mandi ku sapa iku ben roh. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah, Rabbil ulami. Kang dadi pangerane ulam. Kan wis masyhur raja niku ora iso mateni ulam. Nek pengen mateni kudu ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Sumarmini nuli manao sapa sira ing ingsun. Wis sakwise niku panan. Fa innaka mangkala stune sira iku idza fa'alta ing dalem nalikane agawe sapa sira dalika ing mengkono-mengkono perkara kang tinutur ya kotal tani mongko bakal mateni sapa sira ing ingsun. Kamu akan bisa membunuh saya. Akhirnya tenan, rojo semangat wis bendeng mati ben karepe ben agamane ora nyebar. Fajama'an nuli ngumpulaken sapa rojo Malik annasa ing menungso fi sa'idin ing dalem tanah lapang lah. Wahidin kang siji. Wasola bahulan manjer sapa Malik ku ing ulam ala jidin ing atase glugu kurma. Summa akhadha nuli ngalap sapa Malik sahman ing anak panah min kinanatihi saking wadahe ulam.
atau wadai sahman. Summa wadu'an uli nyelehakan sopo Malik as-sahma ing anak panah fika bidil kausi ing dalam tengahe gendewo. Summa kola uli ngucap sopo Malik bismillahirrabbilulam. Summa romahu nuli manah sopo Malik hu ing hulam. Fawako anuli ngenani opo as-sahmu anak panah ini ku jemparingi fi sudrihi ing dalam pilingane hulam, pas kena pilingane tembus. Pilingan niku niki jenis pilingan antara mata kalih kuping niku jenis pilingan daerah paing mriki. Fawadu anuli nyelehaken nyelehaken sapa hulam ya dahu ing tangane hulam fi sudrihi ing dalam pilingane hulam. Mbahasan krasa lho yo kena tenan tapi pancen wis diniati wis lilo didelok tangannya di meo panjang kena mati tenana. Fama tanuli sedol sopo hulam. Bahasan mati kejadian ngoten niku rakyate sing geger. Niki sing gak diperhitungkan rojoni niku. Fakola mongko podo ngucap sopo anasu menungso. Amanna bi robbil hulam. Berarti sing bener niku hulam dudu rojo. Rojo kan ngaku pangeran. Pangeran kok ora iso mateni kan aneh. Lah bahasa nyebut pangeran sing tenanan kok iso mateni. Berarti sing bener pangerane napa hulam. Amanna iman sapa kita bi robbil hulam. Kelawan pangerane hulam. Wis iman kabeh. Fautia. Fautia, tapi ning mburi. Ngomong amanan iku ora ning ngarepe rajane. Akhire fautia nulid den tekani sapa al-maliku raja, elek sing laporan. Faqila mengko den aturaken lahu maring Malik ara'aita. Ai akhbirni. Awet kabar sapa sira ing ingsun ma ing perkara kunta kang ana sapa sira maing imane nas niku lho imane menungso kunta kang ana sapa sira iku tahdharu wedi sapa sira ing ma kot teman-teman wallahi demi Allah nazala araeta ma ngeten maing utawi perkara kunta kang ana sapa sira iku tahdharu iku kot nazala khabari ma iku kot teman-teman wallahi demi Allah nazala temurun apa ma bika tetemu kelawan siro demi Allah apa yang kamu takutkan itu sudah terjadi rakyat wis do iman kabeh kot amanah teman-teman podo iman supaan nasu menungso ngamuk rojone apa hadruka perkorokang siro wedeni perkorokang den wedeni siro kot amanah teman-teman iman supaya nasu menungso fa amaronuli perintah bil ukhdudi jadi wong niku nek punya dakwah niku biasanya dieleni Gusti Allah dengan kegagalan kalau punya ngaku pangeran yang dilalah mateni wong gak iso-iso kan lucu kudune kan sadar. Nah nek wong kita juga begitu kadang nek duwe pengakuan apa-apa kok digawe dilepeleh ning Gusti Allah dengan kegagalan. Justru kegagalan itu membuat kita dekat ning Gusti Allah kadang, paham ya? Sampai terlalu pede mulang. Dilalah kowe nek muridé sing angel dikandani utawa anake utawa muridé. Terlalu pede minterne arek iso, dilalah kowe enake sing ra iso-iso diulang, ra paham-paham. Kon mempeng ra mempeng-mempeng. Aslinya mek sampean ndang bali yo ngoten tok lho, ndang bali ning Gusti Allah. Aja kakehan rumangsa. Aslinya mek ngoten niku tok lho. Qad amana paham ya? Niku wau napa? Apa? Innal insana la yatgha ar-ra'us taghna. Qad amana. Wallahi fa amaron li perintah. Lah niki akhire ngamuk. Fa amaron li perintah sapa Malik. Wis dielekne dengan macam-macam ngoten niku tetep gak iman. Iman niku urusan hidayah. Urusan pangeran. Fa amaron li perintah sapa Malik bil ukhdudi kelawan gawe parit. Gawe pira-pira parit napa sigaran bumi. Kaya kalenan, kaya ning arep anajane nek kali cilik. Nah, ngoten iki jenenge ukhdud, pahami. Bi afwahi sikaki ing dalem pira-pira lawange, pira-pira dalan. Ning gerbang lah cara Jawane. Ning gerbang-gerbang gawe ukhdud kalenan gede pirang-pirang. Fa khuddat nuli den gawe apa ukhdud niku
wa udrima lan den urupaken fiha ing dalam ukhdud apa anironu geni dinai bahan bakar diurupne geni sing gedhi akhire ngancam rajane waqala waqala ya Allah naudzubillah makane untung-untungan awake dhewe niku duwe diparingi hidayah niku wis untung banget waqala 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 lan ngucap waqala lan ngucap waqala lan ngucap sapa rod sapa malik man lam yarji antinihi fa aqhimuhu fiha man utai sapane wong iku lam yarji ora bali sapa man antini saking agamane man ora gelem tobat fa aqhimuhu mongko nglebokno sapa sira kabeh hu ing man fiha ing dalem ukhdud to niron iki hukumane nek gak gelem tobat dibakar pateni nganggo dibakar auqila uta den ucapaken lahu maring man iktahim njegura sapa sira utawa kon mlebu dhewe niki luwih luwih serem mlebu dhewe karo diuncalne kan luwih serem kon mlebu dhewe kan loro kok kon ikhtiar kan kon milih karepe dhewe kan luwih serem dadi sampeyan nek wong diuncalne kan enek ya wis piye maneh kan tapi nek kon mlaku dhewe ning geni terus piye to paham ya? Makanya anten ting ayat apa ting surat apa fal yatabawwa maq'adahu minar niku ancaman serem wong kok nafsiri Quran sak karepe dhewe sak karepe wudele paham ya? Ngo bangsane enek ulama bangsa boyo pitik iku bangsane kan ngati-ngati ngoten niku wong kok nafsiri Quran sak karepe dhewe niku fal yatabawwa maq'adahu minan nar ora kon arep tak lebokne neraka ora tapi kon golek dhewe tempatne ning neraka serem niku. Kon bunuh diri lah cara Jawa ning ngaten. Dipateni karo bunuh diri niku lara ndi? Serem dibunuh diri. Auqila lahu iktahim. Iktahim manjegura sapa sira? Fa fa'alu nuli padha agawe sapa Ashabul Malik niku pasukane. Hatta ja'at. Hatta ja'at. Fa fa'alu sik nek rujuke nang apa? Fa fa'alu ngoten. Oke, fa fa'alu ay ma umiru bihi minal ukhdud. Berarti fa fa'alu menli padha agawe sapa Ashabu Malik. Pasukane gawe niku lho, fi'lu gawe ukhdud niku lho. Apa sing diperintahne rajane? Nglakoni perintahe raja lah, padha nglakoni perintahe raja sapa Ashabu Malik. Hatta ja'at sehingga teka sapa imra'atun. Wong wadon. Enek wong wadon sing iman. Wa mahalan iku sertane imra'ah sobiyun utawi bocah cilik anak laha kedune imro'ah gendong bayi cilik fatako asad nuli napa nggih kandhek dadi mikirne anak ya waduh nek aku sing mati ra apa-apa tapi anakku iki cilik fatako asad nuli kandhek sapa imro'ah antakoa napa saking yen to apa tumiba sapa imro'ah fiha ing dalem ukhdud. Hah? Kayane. Terus faqala laha. Faqala. Faqala. Faqala nuli ngucap laha maring imra'ah sopal hulamu bayi ini, bayi cilik. Iki termasuk aneh. Bayi sing iso omong cilik kan termasuk napa? Bayine juret, Nabi Isa, Nabi Yahya, Siti Maryam. Siti Maryam itu pasti takoki Nabi Zakaria niku entuk rezeki kondi iki kan. Inna Allah yarzuku ma yasha bi ghairi hisab niku lho. Faqala lahu lam ya ummah. Ya ummah he ibu ingsun. Isbiri sabaro sapa sira kabeh. Sapa sira wadon. Bu njenengan sabar mawon, sing sabar. Fa innaki krana setuhune sira ibu panjenengan iku alal haqqi netepi agama kang bener. Pun sing sabar mawon. Jadi sing nguatno atine niku anak bayi cik bayi somong. Rawahu ngriwatengen hadis sapa muslimun Imam Muslim. Sapa muslimun Imam Muslim. Qaluhu dzirwatul jabal. Qaluhu dzirwatul jabal. Dzirwatul jabal. Niki cerita. Makane Kanjeng Nabi niku termasuk metode didike niku dengan cerita-cerita. Makane cerita niku asik.
Makanya wong senengane niku nonton film, karena film niku cerita kan ra kaken mikir nek teori cara alfiah, kan mikir angel ge. Dan lain-lain. Fokke kok ida fokke kan mikir, mesti luwih seneng nonton film kan, cerita soalnya. Niku wis karaktere menungso, makane Kanjeng Nabi sering cerita-cerita ngene. Rawahu ngriwatangen hadis sapa muslimun. Qalu dzirbatul jabal ai a'lahu. Luhur-luhure jabal. Wahya utawi dzirwah bikasri dzali al-mu'jamati kang den titik siji. Wa dhammiha utawa den waca dhammah, dzirwah ngene kan. Wal kurkur utai maknane wal ta kurkur bi dhammil qafaini kelawan den waca dhammah qaf lorone iku naun werna siji minas sufut. Salah satu jenisin apa perahu. Wasoid utai soid ngumpulne menungso ning soid guna ing dalam kene hadis iku al ardu bumi al barizatu kang ngedeng sing ketok lapang kang lapang. Soid yang mriki dudu makna tempat yang tinggi tapi tempat sing napa ngedeng ketok. Wal ukhdudu utai maknane ukhdud iku asyukuku pira-pira sigaran parit lah fil ardi ing dalam bumi kan nahri kaya kali asogiri kang cilik. Asogiri kang cilik. Ukhdud lah masuk ngarep pondok niku ukhdud jenenge. Wa udrima utai udrima e ukida tegese den urupaken. Wang kafaat safinae ing kafaat ai ing kolabat tegese malik numplek. Apa safina? Wa tako asad utai lafat tako asad. Enten bener sampean tako asad. Lah berarti mau kurang. Antakoa, oh antakoa fiha. Watakoa asad tawakofat tegese kandek opo marah, wajabunat lan wedi opo marah. Tawakofat wajabunat. Makanya tengok an cerita ini disebut kutila ashabul ukhdud an naridatil wakud idhum alaiha buud. Ini nak cara Mbah Dimyati Rois. Perjuangan niku ya ngoten niku kadang butuh pengorbanan, paham ya? Kayak ulam niku berkorban nyawa demi umat do gelem Islam, iman. Bismillahirrahmanirrahim.